Rasane kangen tenan. Gila nek sing ngomong aku pernah sesakit iku, kelanjutannya kemarin aku pernah sesakit-sesakitnya mencintai cowok. Aku juga pernah bucin. Aku pernah di fase rebutan peli. Pernah. Aku pernah loro memperjuangkan peli, pernah. Sampai sebodoh iku. Bahkan orang ngutek isin, orang ngutek apapun. Aku bucin, cuwinta setengah mudar sampai kopah-kopah, sampai puting gatel, terus sampai orang mikir isin, orang mikir oh selain dia masih banyak cowok, gak mikir. Mek yang penting cintai, seneng ae, gak dipikir apapun, gak dipikir. Jadi aku ki pernah di fase yang tolol gitu. Di fase yang tolol, di fase yang bodoh gitu. Tapi saiki ki tak akoni ya bolong. Nek rasa kon cuwinta banget nang cowok iku wis gak iso. Oh no. Nek aku wong mencintai cowok iku gak iso dhisik ya. Aku sekali seneng karo cowok iku harus dengan aku. Mbuh piye carane wis tak terjang. Tapi dengan berakhirnya cintaku padanya sing terakhir dhewe tapi kesro sing jenenge Agus, wong Dawung Blitar iku cinta sakitku iku bener-bener kecewa, loro nang dodo, tembus nang jantung iku cinta terakhirku. Mari ngono aku menemukan wong kendal sing aku nggak cinta DE, ya mungkin sayang tapi nggak cinta bucin. Karena apa? Utekku dalam dipengaruhi bayang-bayang si Agus iku mang. Tapi si cah kendal iku, almarhum Sahal iku mencintai aku setulus hati. Sampai maut yang memisahkan kita, sampai ajal menjemput dia karena sakit gitu. Terus tekan saiki iki cintaku mentok nang almarhum Sahal. Nek aku saiki seneng karo cowok, ya batas seneng, bukan cinta. Yo ibaratnya wah aku seneng karo cowok iki. Aku seneng karo cah Gunung Kelut kae. Aku seneng karo cah Ngawi. Aku seneng karo cah Ngawi kedua. Ya udah, lek DE memang nggak bisa memenuhi kriteria aku tuh enteng gitu loh. Ya udahlah. Memang jodohku kali, ya udahlah. Ya mek sebatas iku, ya wis gitu. Lek mbiyen aku loro banget wis tak parani nang leng semut tak dukiri. Ibaratnya kowe ndelik nang endi tak kejar. Saiki ndak, ya udah. Aku gini ya udah. Saiki lebih ke situ. Kenapa? Karena cinta rasa nang dodo iku wis terkikis kayak aus. Aus itu terkikis habis. Kayak motor enek kampas rime. Iku semakin kamu gunakan, kalau enggak kamu rawat, iku semakin menipis. Kampase ape mesti entek. Kayak gitu loh. Jadi kayak cowok iku sing kayak saiki lek memang pingine karo aku, iku gampang. Enek cowok seneng karo kita, iku gampang deteksine. Ya wong kuwi pasti mati-matian pengen mendapatkan kita. Ya sembuh piye carane? Kriteriamu opo? Per bulan katakanlah 3 juta, 4 juta. Ya DM akan mencari kerjaan yang lebih bagus. Terus intine menyetabilkan ekonominya. Ya sembuh piye carane DE berusaha, sementing aja berusaha untuk mendapatkan gaji tetap. Ya ora gaji tetap lah, pemasukan tetap. Yang tepatnya pemasukan tetap, terus ibaratnya terus memantaskan diri untuk dengan aku kayak gitu. Kowe matre ya Nem. Semua rumah tangga
semua ibu-ibu rumah tangga itu pada dasarnya matri, gak enak sih gak matri. Lek wis wong rumah tangga kebutuhane akeh, ora mek ngancel, ora mek dolanan turu, ora mek dolanan peli, ndak. Oke, kebutuhane yo ngrokok, yo mangan, yo dolan, yo sembarang barang. Apa meneh saiki pajak Indonesia kayak gimana? Kehidupan di Indonesia revolusine habis revolusi iki kaya apa? Ya dipikir dhewe lah kalian sing enek Indonesia. Kaya aku no urung ngerti keadaan Indonesia asli saat ini ya. Gitu. Jadine urip iki mahal. Lelek kowe lece-lece mengentengkan diri, ndak urip. Aku nek kebutuhan uripku iku akeh ya. Akeh. Jadi ndak iso. Kon pas-pasan ndak bisa. Kan aku pekerja keras. Nek aku ndek cowok nggak pekerja keras, mesti nggak bisa. Yes, iku kriteria aku yo sembuh mbok menawa enek sing memperjuangkan. Daripada awakmu takok aku wedi arep DM aku wedi, ya mungkin nggak seperti itu, mungkin kamu nggak seneng karo aku, ya wes aku begitu juga aku ku ya udahlah kayak gitu, mencoba yang lain lagi. Tak jajali kabeh wong lanang kan mek dijajal-jajal tok ya.